Kidung Pambuka. Ingkang sampun marak sowan wonten ing ngarsa dalem Gusti. Ingkang kaping sepisan, Suster Bernadia Sebi, Ibu Nisa, Ibu Sukoco, Ibu Lispaisa, Ibu Vincentia Swasti Sudibo, Ibu Veronica Natijem, Bapak Ignatius Sudiono, Ibu Litwina Martanti, Bapak Yohanes Kusnarto, Ibu Rahmat, Ibu Sajingah Yuwono, Ibu Katarina Sutarmi, Ibu Herning Septi, Bapak Suwardi, Bapak Komari, Bapak Andreas Sumedi S.Pd., Bapak Patricius Parno S.Pd., Ibu Asriana. Wonten 18 sedherek kita ingkang sampun ngrumiyini lan sampun gedher wiji kasaenan tumrap papan ingkang kita nggeni. Delengen sepira tresnane Yang Rama marang aku kabeh. Nganti aku padha disebut putra-putrane Allah. Mula aku iki putra-putrane Allah. Iki sebabe dene dunya ora tepung karo aku, awit ora tepung karo Yang Rama. Para sedulur kinasih, saiki aku wis padha dadi putra-putrane Allah, lan bakal kepriye kedadeyane ing tembin durung diwedharake. Nanging aku padha mangerti, samangsa diwedharake aku bakal padha ngemperi panjenengane, awit bakal nyawang panjenengane kanthi wewenehan sing sapa ngantu-antu panjenengane gawe murnine awake dhewe ngemperi panjenengane. Mekaten sabda dalem Gusti. Thank you.
tigang wawasan. Wonten sekar menika Gusti Allah menika ingkang nyipta alam saisinipun. Ingkang angka kalih Gusti Allah menika ingkang nuntun kita umat manungsa kanthi tuladha nyata lumantar agami ingkang kita ugemi. Ingkang kaping tiga Gusti Allah menika Roh ingkang Maha Suci tansah rumeksa dhateng kita sedaya umat manungsa. Menika sekar telon asmanipun ingkang dinelar ing sakajeng kita utawi sekar ingkang kagem memuji lan kagem para sukma ingkang sampun sumari. Lajeng ugi wonten ketang menika kita sedaya saged tansah raketan senadyan kalian ingkang sampun tilar donya. Nah wonten siang menika kita ugi cinaketan awit kita nyembayangaken lan ugi wonten kolak lan apem dados rono para lambang bilih kawula sampun tobat lan kapok nyuwun pangapunten mugi sampun katolak nanging kepareng tumbilah raket kalian pangeran lan paring para mursid dalem ing swarga tansah cetak-cetak. Menika ingkang dados pralambang siang menika supados kita sedaya ugi caket kalian para sukma sukmanipun leluhur.